Jawa itu tidak banyak menarik simpati. Bismillahirrahmanirrahim. Hijratul Habsyatil Ula utawi iki iku nerangkan hijrah marang Habsyah al-ula kang pertama. Lama ra'at kalane weruh sapa nabi kanjeng nabi ma yalhaqu ing perkara kang ngenani apa ma bi ashabi kelawan pira-pira sahabat nabi minal adza saking piloro penderitaan wa anwa'il adzabilan macem-maceme siksa. Amarahum mongko perintah sapa nabi ing sahabati bil hijrati kelawan hijrah ila Habsyah bimarin Habsyah. Niki ceritane napa? Niki ternyata hijrah kedua setelah hijrah Kanjeng Nabi ke salah satu tempat namanya Syaib, daerah perbatasan. Piyambake ku pindah teng Syaib perbatasan, wis hijrah teng mriku. Tapi teng sebuah daerah Habsyah niku weruh penggemar-penggemar Nabi, pecinta muhibbin, muhibbah, pecinta Nabi. Niku banyak yang disiksa di situ oleh orang-orang Quraisy. Kanjeng Nabi apa? Tahu bahwa di Habsyah banyak pengikutnya yang disiksa. Kanjeng Nabi berinisiatif untuk diajak hijrah. Ini pasukan saya, kanca-kanca kula, ayo hijrah. Karena saudara-saudara kita di Habsyah banyak disiksa dan banyak mengalami penderitaan-penderitaan. Ini bentene hijrah itu loh oleh Kanjeng Nabi. Nah hijrah itu loh niku. Hijrah dari tempat yang gersam, dari tempat yang dimana kita mengalami penderitaan ke tempat yang lebih baik. Nah Kanjeng Nabi diwalik dari tempat yang sudah nyaman ke tempat yang tidak nyaman. Nah, ini betone Nabi kali umat ini. Aku tuh nek kula njenengan mboten. Njenengan mesti dari tempat yang nyaman ke tempat yang sangat tidak nyaman. Nah, Nabi itu diwalik karena tahu bahwa di Habsyah itu banyak pengikut, banyak muhibbin, muhibbahnya yang mengalami penderitaan dan penyiksaan. Itu terus Kanjeng Nabi pindah. Tunggu di Habsyah. Pengikutnya ini menyangka tempatnya akan lebih baik. Pasti akan lebih baik. Tapi ternyata apa? Di Habsyah ini ternyata tempat yang luar biasa, yang Nabi sendiri merasa berat sebenarnya. Tapi mau tidak mau tugas kenabian niku. Nah, ini nek ditarik teng sejarah napa niku? Keluarga Kurawa atau keluarga Pandawa iki setengahnya wonten kisah ingkang menyerupai, meskipun kisah niku alam katose fiktif ya. Maksudnya bisa terjadi bisa tidak. Pandawa niku termasuk kelompok yang sangat menderita dalam hidupnya. Sehari-harinya itu menderita karena dimusuhi mayoritas Kurawa, keluarga Kurawa yang notabene kedua keluarga niku nggih satu buyut. Nah niku sing akhirnya padha niku keluarganipun Pandawa niku sing terakhir kon hijrah diusir dari Ngastinapura ke sebuah tempat sing antarane Indraluka. Nang Indraluka niku ternyata niku tempatnya ulo, hutan belantara yang dikuasai oleh pasukan-pasukan ular. Makanya namanya Indra. Indra itu bahasa Jawa itu di ulo. Tapi nek begitu ngerti nama Indra Polmayani, nama dokter Indra, dokter ulo. Nah itu Indra Luka itu tempatnya bangsa jin ular. Itu pasukan Pandawa itu mau tidak mau dari hasil rembukan pembagian wilayah itu diwarisi panggonan hutan sing isine ulo kabeh. Nah, niku wong lima niku apal jenengan rasa tak apalke temen iki. Nggih kondang. Diwayah. Nah, 5 Pandawa ini pindah ke Indraluka itu kudu ngadepi kawan bangsa jin dari bangsa ular. Wah, itu repotnya luar biasa. Tapi ternyata dari 5 itu dari bangsa jin, salah satunya ternyata keturunan Dewa Indra, Dewa ular. Sinten niku? Nggih Bima nalika cemplunge teng segara, dibuang teng segara niku. Lah niku langsung ditulungi oleh kawanan bangsa ular. Iku jin ular napa Dewa ular. Karena Bima niku seneng madang napa-napa
kersa apa dipangan itu ya sempat diracun. Nah, begitu diracun, tidak ada satupun racun yang sakit mematikan atau bahkan menyerang urat nadinya Bima. Mulane ketika niki Pandhawa niki diusir teng Indraloka itu ora ana bangsa ula-ula sing awal-awal menyerang sedaya jin-jin ular itu menyerang semua. Tapi tahu bahwa di antara 5 Pandawa itu satu itu ternyata masih keturunan Dewa Indra. Sinten niku nggih Bima niki. Sing akhirnya napa kawasan Indraloka itu saged dikuasai. Pun aja kesuwen nang Mahabharata iki. Itu dimiliki malah. Nah, Kanjeng Nabi saking Syaib ke Habsah niku daerah sing kula gambarkan seperti Indraloka. Maksudnya daerah yang kering kerontang, daerah yang penuh dengan penderitaan, ditambah lagi muhibbahnya Nabi itu banyak disiksa di sana. Makanya Kanjeng Nabi terus pindah wonten ing Habsah. Fahajara asyratu min ashabi, sing pertama dari hijrah Kanjeng Nabi teng Habsah niku wonten wong 10. Wa khamsun niswah lan 5 saking wong wadon niswah. Jadi wong pinten 15 sampai bayangke hijrah bedol desa hanya 15 orang. 5 diantaranya perempuan dan yang 10 niki wong lanang. Minhum setengah saking rombongan itu Utsman bin Affan. Sayyidina Utsman bin Affan. Wa zaujatuhu lan bojone Utsman wa Ruqayyah lan Ruqayyah bintu Rasulillah. Jadi Utsman bojone terus Ruqayyah iku statusnya nang Kanjeng Nabi. Wa raja'u lan bali sapa sahabat ba'da thalathati asyurin. Waraja'u lan bali sapa sahabat kang hijrah teng Habsah niku ba'da thalathati asyurin sakwise 3 bulan. Hijrah teng Habsah ping pertama niku hanya 3 bulan. Kenapa? Bisa babin kelawan sebab alamil ghorbati abote manca negara. Beratnya orang hidup di negara lain, di tempat lain. Bisa babin alamil ghorbati abote manca negara. Wakilatin lan sidike adatihim wilangane sahabat kang hijrah. Daerah yang dituju daerah gersang dan penuh dengan penderitaan, ditambah lagi alamil ghorbati, beratnya hidup di luar negeri. Niku akhir apa? 3 bulan meredani. Rasulullah kula wangsul mawon lan apa kula mboten kuat langsung kula wangsul mawon kula bayangin kula kan mboten nggih kula jenengan niku karena tadi hijrahnya sudah berbalik. Hijrah dari tempat yang tidak nyaman ke tempat yang lebih nyaman. Nabi hijrahnya dari tempat yang nyaman ke tempat yang tidak nyaman. Ini bola-balik antara umat kali Nabi. Wa kana lan ana sapa zalika mengkono-mengkono kadidayan pisanate ing dalem taun al-khamisati kang kaping 5 minal hijrati saking hijrah Nabi. Wa hiya utawi hijrah al-awal hijrati dari awal hijrah fil Islam dalam hijrah pertama yang ditulis oleh sejarawan Islam itu dianggap sebagai nama hijrah pertama dalam sejarah Islam. 5 tahun setelah Islam diturunkan, 5 tahun setelah penduduk Arab napa niku nderek berbentuk Islam. Niku rampung kisah hijrah sing pertama Habsah niku kisah sedih. Karena apa? Hijrah 3 bulan balik lagi, gagal untuk meyakinkan. Napa Kanjeng Nabi terus putus asa mboten? Ternyata Kanjeng Nabi mengulang hijrah ke tempat yang sama. Teng bab niku dilewati bab-bab sanesipun wonten 3 bab Kanjeng Nabi dibahas malih hijrah al-Habsyati tsaniyah. Hijratul Habsyati tsaniyah utawi iki iku nerangkan hijrahe dhateng Habsyah atsaniyati kang kaping 3. Nek kula mboten, nek kula ngeten. Hijrah ke tempat yang satu kok sudah menderita keloro-loro kan ojo ora maning lah.
ora usah rana meneh lah. Yakin tobat anak lagi. Kanjeng Nabi tidak. Diulang lagi hijrah yang kedua. Pada dukhulin Nabi dalam sawise mlebu sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam wa qaumihi lan qaum Nabi asy-Syi'ba ing dalam Syi'ab. Habsah balik lagi teng Syi'ab. Amara jami'al muslimin perintah sapa Nabi jami'al muslimina ing sakabehane para muslim fil hijrati kelawan pindah ilal Habsyati maring Habsyah. Baru sebalik teng Syi'ab niku terus Kanjeng Nabi, yuk kembali lagi ke Habsyah. Wong takon lho wingi mboten kiat ku ajeng mriko malih. Kanjeng Nabi melihat potensi fahajara mongko hijrah sapa Nabi pinten 73 rajulan wong lanang lan 11 awa imra'atan wong wadon. Jadi perempuannya bertambah dari 5 menjadi 11, yang laki-laki dulu hanya 10 menjadi 73. Ini hijrah kedua. Dari sisi jumlah sudah bertambah. Minhum setengah saking wong lanang kang hijrah iku Ja'far ibnu Abi Thalib, iku Ja'far bin Abi Thalib, anake Abi Thalib. Walah ikolan padha nyusul bihim kelawan wong kang hijrah sapa muslimun al-Yamani, wong Islam sangka bangsa Yaman. Dari 83 dan 11 kaum perempuan itu ternyata muhibbin muhibbah, pecintanya Nabi dari bangsa Yaman derek hijrah ke Habsyah. Minhum iku setengah saking muslim Yaman iku Abu Musa al-Asy'ari. Salah satunya ada nama yang sangat populer itu asmane Abu Musa al-Asy'ari. Jadi mungkin nek pengajian wonten nama Abu Musa al-Asy'ari itu berarti muhibbin Nabi ingkang saking kalangan Yaman. Nah, ini wong Indonesia nek sinau teng Timur Tengah, nek boten teng Mesir itu rata-rata teng Yaman. Ini teng Wonosobo iki kathah lulusan Mesir kali lulusan Yaman. Wa banau amihi lan anak-anake pamane Abu Musa. Wa kana lan ana apa hadil hijratu hijrah para muslimin bisa nanti tetap ing dalam tahun as-sabi'ati kang kaping 7 minan nubuwati saking kenabiane Nabi. Jadi itu tahun ke-7 setelah Nabi diangkat sebagai Rasul. Nah, kalau cerita hijrahnya Nabi yang kedua ke Habsyah itu lebih cemerlang dibandingkan hijrahnya Nabi yang pertama. Kados pundi Islamu Malikil Habsyah, ngasih rajane Habsyah mawon niku mlebu Islam. Itu artinya apa? Sejarah baik, dakwahnya berhasil, hijrahnya berhasil karena bukan ditolak tetapi banyak pengikut-pengikutnya Nabi. Lama amilat tatkalane weruh sapa Quraisy wong Quraisy bi hijratil muslimina kelawan hijrahe para muslim ilal Habsyati maring Habsyah. Arsalu mongko kirim utusan sapa Quraisy rajulaini ing wong lanang loro bihadaya kelawan nggawa pira-pira hadiah tolaban krana nubrih minum saking raja ayuratu yento ambalekaken sapa raja man hajara ing wong padha hijrah minal muslimnya saking wong muslim. Saking mirine wong Quraisy, Nabi kok semakin cemerlang ya di Habsyah. Gagal di Mekah, ini kok di Habsyah malah sambutannya baik. Itu orang-orang Quraisy, penggede-penggede Quraisy itu melihat, wah ini kok prospek sekali Nabi ini di Habsyah. Akhirnya kok ngutus 2 orang untuk menemui Raja Habsyah. Raja Habsyah itu terus diparingi hadiah, sing intine disuap. Niki kula hadiahi apa niki harta yang sangat banyak. Nggih, matur nuwun. Kersane pripun? Niku tiang-tiang ingkang sami pindah wonten mriki niku diusir mawon. Maksudnya pripun? Niku teken kondurke mawon. Tapi pripun respon saking Malikil Habsyah, Raja Habsyah niku? Raja Habsyah niku weruh pasukan kalih pengikute Kanjeng Nabi niku sopan-sopan. Dugi sakniki nggih.
tiang-tiang sing aslinya Madinah niku sopan-sopan. Jenengan yang nanti haji ini. Berkunjung ke Madinah, masuk ke toko-tokonya, itu seperti masuk ke toko-toko Jawa. Tafadhol, monggo. Nah ini karakter dari dulu mata niku. Mulane Kanjeng Nabi mengubah Yasrib, desa pedalaman, menjadi Madinah dan menjadi kota. Itu warisannya dugi saat ini, termasuk peradabannya. Orangnya itu sopan-sopan. Madinah orangnya sopan-sopan. Malikil Habsah, Raja Habsah niku weruh nek sing pendarahe Nabi niku sopan-sopan. Nah niku kali wong Quraisy diusir wae. Sampe tak kei apa niki dirham, tak kei barang sing kathah tak kei hadiah. Niki bihadaya tolaba minhu ayratu man hajara minal muslimin. Fa'aban Najasyi mongko lumuh sapa raja Najasyi taslimahum ing nyerahaken muhajirin. Ba'da an akhbara ing dalam sakwise yen to aweh cerita ing raja sapa Ja'far bin Abi Thalib bi haqiqati dinil Islam kelawan hakikate agama Islam. Wa qara'an maca sapa Ja'far alaihi ngatasi Najasyi apa awalu suratul Maryam ing kawitane surat Maryam. Jadi Raja Habsah niku awal-awal niku meh lumuh utawi napa ternyuh atau napa tunduk ketika diberi harta hadiah dari orang-orang Quraisy supaya mengusir. Dipikir-pikir. Tapi begitu pinanggih kalih niki salah satu delegasi Ja'far bin Abi Thalib. Ja'far Abi Thalib niku minangka tim negosiasi piyambake matur keindahan Islam kados niki dan termasuk perilaku muhibbin muhibbahnya Nabi itu sing akhirnya apa piyambake justru bihaqiqati dinil Islam piyambake justru mlebu Islam. Para jamaah mongko bali sapa utusane wong loro mau sang Quraisy haibaini kelawan tuna karuni. Dua orang utusan ini ditolak. Sampeyan bali wae ora usah bawa apa-apa. Saya lebih mementingkan orang-orang yang hijrah ini dibandingkan harta benda. Karena harta benda ini tidak akan bisa menjamin apa-apa. Tapi kedatangan Nabi dan kawan-kawannya ini justru akan memberikan kebaikan. Nah, yang baik Raja Habsah ini Malikul Habsah niku malah akhirnya mengikuti Islam. Minal kisisinya saking para penggede waruhbani lan para pandita. Jadi para pendeta dan para pembesar pejabat-pejabat niku malah mlebu Islam. Fidzalika ing dalem mengkono-mono al-waqti asanati sabiati tahun 7 minan nubuwati saking kenabiane Nabi. Tahun ke-7 Nabi dakwah hijrah wonten ing Habsah mendapat respon yang luar biasa sampai raja niku mlebu Islam. Wa anzalallahu maka nurunaken sapa Allah bihaqihim ing dalam hakim Najasyi lan kaum disebutkan teng Al-Qur'an wala tajidanna aqrabu mawaddatal ladzina amanu ladzina qalu inna nasara. Artinya ngaten. Wala tajidanna nyekti bakal nemu sira aqrabuhum luwih perek sapa Najasyi mawaddatan ing asih-asihan lilladzina maring wong kang amanu kang padha iman alladzina iku wong akeh qalu kang padha ngucap inna nasara sedune kita iku wong Nasara. Dzalika utawi mengkono-mengkono bi anna minhum sebab sedune iku setengah saking kisisina kaum saking kaum ana pira-pira penggede warubana lan para pendeta wa annahum lan sedune kaum iku la yastakbiruna ora gumedhe sapa kaum. Niku dadi Quran diabadikan wala tajidan aqrabu alladzina amanu alladzina qalu inna nasara dzalika bi annahum kisina warubana wa annahum la yastakbirun. Boten penggede niku mboten sombong. Terus para pendeta-pendeta niku nggih. Nah niki sing akhirnya mayoritas Habsah bisa dikuasai Nabi dalam pengertian dakwah. Lajeng saged dakwah Nabi saged masuk dengan baik wonten ing kawasan ini.
Tumamata mongko nuli mati sapa Najasi raja Najasi. Faswala mongko nuli nyolati sapa alaihi salatu wassalam yaiku Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Lama tatkalane aweh weruh a'lamuhu ing Nabi sapa Jibril malaikat Jibril biwafatihi kelawan wafate raja Najasi. Wa hadza iku salate Rasul iku aslun dalikal janazati iku asale anane sholat jenazah alal ghaibi ngatasé cara ghaib. Niki menjadi sejarah pertama sholat gaib. Sholat ghaib niku pertama. Kanjeng Nabi mendengar bahwa raja Najasi, Raja Habsyah kan sampun mlebet Islam. Lah piyambake niku ngomongke kula Nasrani lan penduduk-penduduk pengikutnya niku kok melihat bahwa orang-orang itulah yang yastakbirun, kok orang pada sombong-sombong, orangnya kok baik-baik. Dugi akhirnya niki Raja Najasi niku sedo Kanjeng Nabi nderek nyolati. Nah niki sing tengger iki diceritakan wa hadza aslu sholatil janazah alal ghaibi. Awal mula sholat jenazah dengan gaib, ini sholat gaib. Niku pertama pada peristiwa Kanjeng Nabi nyolati Raja Najasi. Nah ngoten niki nggih dadi semua peristiwa sing akhirnya bisa niki kula sampeyan yang ono mati jarak jauh kenal maupun tidak kenal tapi itu muslim sebaiknya ikut nyolati. Oh, siapa yang mati? Si fulan pun sholati sholat gaib. Ini berarti riwayat pertama dilaksanakannya sholat gaib, sholat jenazah dengan jarak jauh. Ini dan saat ini pun berkembang. Termasuk jenazah COVID disolatkan secara gaib, langsung dikubur, tidak ada prosesi, langsung sholat gaib masing-masing. Nah itu ternyata sampun diawali dari peristiwa di mana Nabi menyolati Raja Najasi. Oke, matur mawon ingkang saged kula aturaken, mugi-mugi manfaat dhateng kula panjenengan sepisan malih. Ngapunten Ibu, boten sesuai kalih suasana biasanya poso terus ceramai poso, lagi bulutan ceramai maulid, lagi Rajaban gitu ceramai tentang sholat. Nah, kalau cocok boten cocok segelemi kula oke. Nah ini saya kalau semau segini tawas makanya ngasih hitung di malih ini tawas oke urutannya yang mau daripada mumet masih tahu kok nyuwun tema niki kita buka maning sebab tidak ada satupun sejarah Islam yang terputus satu dengan yang lain itu saling menginspirasi. Maksud ini ora ngomong soal fikih sholat gaib tapi tengeriku ternyata membicarakan tentang sholat gaib menjadi inspirasi dari pelajaran fikih sholat gaib dan lain-lain termasuk hijrah Kanjeng Nabi. Kalau aturakan tentang awal hijrahnya Nabi itu hijrah hatinya, kemudian hijrah fisiknya, hijrah semuanya. Nah, saat ini lagi tren-trennya orang hijrah. Bukan hijrah, tapi hijrahnya hijrah. Terus perilakunya berubah, cara berpakaian yang paling menonjol itu berubah. Nggih saya mawon hijrah menyatakan Nabi. Hijrah dari sesuatu yang tidak baik menjadi baik. Jenengan saat ini hijrah, ingin poso, ingin boten poso, saat ini dari poso. Nah, itu namanya hijrah. Tapi harus diimbangi dengan perilaku yang lain, hijrah yang sebenarnya. Walaupun hijrah-hijrahan, yang penting hatinya hijrah kepada kebaikan. Tapi ada yang hijrah karena disemangati dari simbolnya, tidak apa-apa, betul apa. Jangan pengen hijrah, kalau pengen khusyuk terus mulai ngisuk sampai sarungan terus berbuka kantor yang nggak sarung, begitu nggak sarung. Niatnya, wah kalau itu nek sarung kok rasanya kayak pengen sembahyang, baik nanti pas subuh harus sembahyang. Ya ada seperti itu. Saya cara gue bisa menerima karena banyak orang yang mendapat motivasi semangat ibadah dari simbol-simbol itu. Termasuk kula dan anggaran gue pulang ke peci dan itu serap pantas. Cuawapan ora pantas, dangdutan itu serap pantas. Pecian yang namanya mau sarungan itu akhirnya menjaga diri, sikapnya, cara berjalan, cara bicara itu dengan sendirinya berubah.
Tapi nek nganggo levis terus kausan niku nggih benten malih niki. Nah niki pengaruh nggih. Meskipun kula mboten serta-merta 100% membenarkan hijrah simbolnya mboten, tapi paling tidak ada beberapa orang yang termasuk kula itu sangat termotivasi ketika menggunakan simbol-simbol tertentu. Misalnya apa? Tasbih. Ini dalam cekelane tasbih. Wis tandane iku khusyuk. Sinten tangane kula niku khusyuk. Tandane kula lagi khusyuk bener. Tapi nek wonten tasbih kok teng tangane kenet, itu ceritane benten. Lu lagi ngitung penumpang. Kadang canon lagi nang nggih gelangnya niku bahan tasbih. Niku kula maknai positif mawon. Niku lagi hijrah. Dawani tasbih merek Bang. Nggih niki perhiasan saking Gunung Semeru. Ora ono hubungan dengan spiritual ternyata. Nah, tapi beberapa orang menggunakan simbol-simbol tertentu niku supaya menjaga kekhusyuan. Termasuk sing nembe tindak haji, kultur haji niku biasanya nganggo topi terus temu-temu nganggo kedu putih. Menawa Cipaduri Pak Haji melumpat kedune itu makna mendalam menurut nggih karena orang lupa dengan jati dirinya. Nek wis kaji iki kajine putih. Kemudian ngatane terus celanane celana nika komprang niku nggih warnane putih. Kaosnya kaos oblong warnane putih, sarungnya putih terus tindak teng sawah sarungnya dilebet-lebet munggah dicalek ngono. Niku wong khusuk nek cara kula. Niku bangsa wali niku. Soalnya dikir mau. Tapi ya niku wis pindah balik ya. Orang merasa menjadi khusyuk karena simbolnya. Oh nek niku sepuh-sepuh niku yo wis nganggo peci putih terus kaos oblong putih, celana tomrangi putih, sarung putih terus tindak teng sawah niku merasa sangat dekat dengan Gusti Allah. Nah, kula jenengan nggih sama seperti itu. Beberapa orang merasa lebih khusyuk, merasa lebih bisa konsentrasi perhatian kali Gusti Allah ketika menggunakan simbol-simbol. Makanya wonten beberapa ulama sing ketika wafil laili rubbana wafil nahar rubbana. Nek teng dina awan niku piyambake kaya penggerak, kaya pekerja biasa. Ya nganggo kaos oblong ya napa niku ya nganggo topi muming sreng kotor-kotor. Tidak tampak wafil laili rubbana, tapi ketika malam hari tampak seperti seorang ulama besar, seorang rahib. Wan ini nganggo jubah, nganggo sorban lengkap tasbih, sajadah, sujud ora rampung-rampung. Niku wonten sing ngatos niku. Di siang hari tidak tampak, tapi nggih wonten kebalikan. Kemudian tampak khusyuk, kemudian nganggo jubah. Jubah seperti dawa, tembus jubah, tembus jubah. Enak bengi ngorok nggih kan. Niku kula termasuk pengikut yang pertama. Wafil laili rubbana, wafil nahar rubbana. Bengi kita kaya ulama, tapi nek awan kita kaya preman. Kula seneng sing model ngoten niku. Dadi awam niku boten tampane kaya wong khusyuk. Tapi nek dalu sapa sing weruh Gusti Allah kali bojone. Sanesé niku wonten beberapa orang-orang yang seperti itu. Ingin dekat dengan Gusti Allah melalui simbol. Ini kata, sing muhibahnya Nabi nggih kata derek Kanjeng Nabi, tapi derek cara mode dan versinya saja, tidak mengikuti yang lain. Nggih mboten napa-napa, karena tingkatannya orang beda-beda. Kula jenengan misalnya seneng ini sunah iki. Seneng karo Kanjeng Nabi bagian jidate gesem. Nggih mboten napa-napa karena niku min atharis sujud. Ini bentuk apa? Panjenengan bersyukur karo Gusti Allah diparingi ati gelem sujud. Perkara itu wah gaya kae sujude nganti gesem. Mboten usah dikomentari, iku alhamdulillah tiyang niku pikantuk kemampuan untuk sujud sampai secara fisik min atharis sujud sampai gesem-gesem. Mboten masalah. Wah niku tong budi-budingan ngangge go tasbih, go juga. Mboten napa-napa. Ora usah di apa-apa gitu. Nah, supaya jenengan iki mau
dinas nggih jalan jenengan terus ora dinas malah sarungan kantor sarungan bubar RSI mau mondok ora kena. Ini kata mawon yang melakukan yang mampu dan yang kada kita akhiri al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. You